Nika masih ngantuk, wah ora kleru leh ku milih, Bu. Wajan. Wis iki tombok kesel terus nyambut gawe kesel anggere midhangke panjenengan uroro wis negara iki wis kaya makmur tenan. Wah, jan yae lho. Jadi nggih matur suwun nuwun Mbak Nining sampun kersa berkahi kanca-kanca gadon campur sari. Mbak Suci. Selfie nenggo sik. Yo mulai jenemu Sujiyati Raja Selfie ya iki. Ora tu selfie. Piye, Mas? Ora nang wadon yo kajebus sliramu, Yayi. Wes kuna. Aku ki wis tuwa yo jembok pameri rayuhan gombal. Lho, lho. Sak umurku ngene iki, Mas. Piye, Nak? Rayuane iki dhuwit. Aja. Hah, Bayu. Aja kata-kata. Lah, aku nang kene tak rewangi golek sedulur. Wes sedulur karo dhuwit pilih ndi? Aku to. Lah aku yo pilih dhuwit. Astagfirullah. Aku ki lho. Kowe, Mas. Milih sedulur. Kowe kowe. Aku milih sedulur, kowe milih duit. Nah, aku sedulur sing di duit. Ngono lho. Ya ngono ya padha wae. Kene mau pengen midhangke suwantene. Suwantene apik banget. Heeh, aku mau masuk ngerti suaramu wis apik lho jupul bareng Mbak Nining nyuwanten lho. Lah wong ya wetonan saka ISI Surakarta lho. ISI Institut Seni Indonesia. Loh, ora PSSI to? Bapak iki babalan ya. Aku demen ya arep kuliah ning ISI. Lah sak jenenge mlebu aku wis ISI dadi ora sida. Wis ISI bab babaran iki kok ya. Dadi ora sida. Nah aku kena ning UNS. Universitas 11 Maret. Lah kuwi lak sing tenanan. Lho apa nek sing ra tenanan? UNS, Universitas sebelah ngarep lho. Dadi sing tetep S ngarep. Ingsun. Oh, ning ya kuwi Yayi. Kuwi mau wis diaturke atiku lego. Lego swantene apik. Yayine luruh alus. Angger bar nyanyi ndelik, bar nyanyi jelik niki ngapa ya? Lha aku. Apa jamu sik? Oh, nemoni tamu nggih. Diaturke menapa menika? Nyuwun kersakaken apa Bapak-bapak? Sragenan ngono napa? Bebas niki. Napa? Tembang kangen lho. Nang kene iki jek usum tembang kangen, gubuk asmara. Wah. Wah, pancen ning kene iki wis disembadani Bu Sumi, matur nuwun sangat menika nyuwunaken kanca-kanca. Kuwi garapane wis meh kaya sangga buana ya, Nak. Jan wis. Are campur cari dul kono wis plek. Sing pati jodoh ya. Heeh, mung beda jenenge kuwi. Ya wong-wongane ya beda lho, Mas, sing ngedram mutu kuwi. Nek sangga buana lek wong nom-nom, lek lak tuwek-tuwek iki. Nek sing ngendar kae biasane nyaron, saiki lho kan beda. Oh iya, mung diulak-alik ngono tok ya. Formasinya ya. 4-4-2, nek iki 2-2-4. Diaturke tembang kangen. Garap halus no seragen Pak menika. Separuh-separuh nggih. Separuh halus, separuh seragen. Ya iki niki piyane halus-halus. Ora kaya nggonmu, ya ini wis dem-deman. Saru. Lah jenenge wong kono kuwi sadate kok ngono ora iso. Oh, kono kok mbok elu-elu. Kene iki lho piyane niki budaya. Iya, aku ya semen tak kon kaya kene. Heeh. Ora ana apa. Bawa sik, bawa sik. Kowe rong tau bawa lho masalahe. Iki nggone Mbak Nining kudu bawa sing apik. Ayo royal. Julu ayo. Mbok kuwi ndang insap tok tok. Ngel. Seliramu nate gamelane nyimer Mary Marsini sing takon nglaras. Saiki ora enek gamelan ayu. Ketok meneh. Lah kudune apa ta? Ya kan biasane saiki penyanyi saiki kuwi wis pinter-pinter suarane wis iso melengking-melengking. Dadi di standarke ya paling ora ki best. Kok ketok meneh bayarane iki cilik-cilik. Iki gamelane Joni ta iki? Bu Mary Marsini. Oh, Bu Mary Marsini senior kita. Iya. Anu sesuk jal kile. Kaya krote. Ning saiki jebul mblenjani janji Oh.
dadi anggota Sangga Buana. Nggih, pripun, Mbak? Kuwi nek nuwun sewu ya. Aja sewu mangatus ae. Maksude nek wis senior kan regenerasi diganti dengan yang muda. Heeh. Kaya dene Bu Mary ndek merak senior. Dedenggote Sangga Buana. Terus di lengser. Ganti dikei pesangon tukulah gamelan kuwi. Ajan. Gamelan iki berarti kenang-kenangan. Kenang-kenangan ke Pak Basimin. Oh, jelas. Aja batet-batetne Pak Basimin suwan anu rawuh rene kok ya. Lho, jenenge kuwi menjaga kesejahteraan anak buah iki wong. Iya, iya. Dadi ora kok. Oh, kenyataan lho. Lho. Berarti nek kowe pengen ndang dilengserke? Oh, kok ora penak banget e. Pak Basimin karo aku tresnane ra umum kok. Aku digawe kolam renang lho, piye? Kowe kuwi. Digaweke? Gaweke ning mlebu mbayar 10.000 kuwi. Padha ae ya. Mbahmu. Banyu ora tuku, Mas. Neteng ati sumarah marang yuang aku kawula mongso aja mana ta kowe mau timbang tak semoni kaya pas Mbak Nining bowongke waya gong ora digongi lha iki bareng urung-urung dibonusi le bolo kaya aja tujune Mbak Nining ora patek midanet nek perso wah jiloko iso dilengser iso dipecat iso dipotong apa kalah karo Pak Wasimin. Pak Wasimin kae nek kon patu judo kae wis tawar dipecat mecat lho lha kok iso sing duwe lho sing duwe kok dipecat iki piye to ya piye to lara-larae gara-gara niki lak saking akeh pengunjung ya ta lah terus sing jajan iki wis saking luwene nemen lah kok randang teko-teko lah ngamuk nek loket critane mak pak iki piye iki anu pangan aku randang teko iki luwe jenak jenengan mboten serantu kula ijo limawan duwite wedang jenengan mangkundum golek sanes menen napa lho lah aku rene iki jajan kok malah lah dalem bali nok pondokane neh ta lah pelayane rono anu mas lalu sing tuwek kaya sapa to wae anu malah arep kon ngijol dit lah aku rene iki didit masane kon mecat wae lah sing duwe kok kon mecat ki piye iki aku ngono lah Mas Imen iki crito karo aku tenan lah jenenge Kyai Manjing Ajur-ajur ya kok ngono kuwi nek karo kuli ora ketok bose, ini karo bos ora ketok kuline lah. Ini kan potongan kok ngono kae iki. Kok potongan begini, aku tak andake kowe. Mas dikat ya. Dikat. Ngono Pak Wasimin potongane jare. Pak Wasimin mbok potongane iki ya. Anu, nun sewu pasuryane lho, pas iki ya pasuryane. Pasuryane iki merakyat. Ngeri yo yoan pasuryane kae. Kok malah. Sesuk kirimno watu judu ya. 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 Menika niku seduluran Pak Wasimin kathah ta mriki matur nuwun. Pokoke iki silent please. Silent. Nyerambai coba neng Gusti coba neng Gusti garap tayub nong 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 neng tak tuntah ngono ya.